Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa inna kulla bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah pengausan rahimani wa rahimakumullah. Sesarengan monggo tansah kawula dherekaken ngaturaken rasa syukur dumateng saudara Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah peparing dumateng kawula panjenengan sami kathah kanugrahan saha nikmat tumandur dumateng kawula panjenengan sami ingkang boten saged kapetang kathahipun. Kala wingi kita sampun nyinau sesarengan hadis sadèrèngipun menika agama adalah nasihat. Ing niku kita sampun rampung-rampungaken dumugi akhir pembahasan. Wonten ingkang perlu kita tambahaken sekedhik bilih nasihat kagem a'immatil muslimin utawi kagem para pemimpin kaum muslimin menika saged hukumipun fardu kifayah. Lan nalikanipun kita badhe saos nasihat utawi wejangan utawi petuah dhateng para pemimpin kaum muslimin, wonten anjuran saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wonten setunggalipun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken, man kana man yuridu an yansaha lidhi sultan. Barang siapa yang ingin menasehati para pemimpin, wala yubdihi alaniyatan, maka hendaklah secara rahasia. Terus niki trik saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalikanipun kita pengen saos nasihat datang pemimpin niku kanthi rahasia. Terus boten kepareng kita paring nasihat utawi saos nasihat dengan cara terang-terangan, kemudian mengungkapkan aib pemimpin di depan umum atau menyuarakan suaranya di depan umum. Iki larangan, wonten larangan ing Islam. Terus wonten ing Islam dipun arahaken supados secara rahasia kagem jagi kehormatan seorang pemimpin. Amargi sampun kita aturaken bilih pemimpin menika mboten wonten ingkang sempurna. Ada kelebihan dan pasti ada kekurangan. Dan tidak mungkin kita mendapatkan pemimpin yang sempurna adil sepenuhnya. Pasti ada kekurangannya. Terus nalikanipun kita nggadahi nasihat, monggo kita tempuh kanthi jalan ingkang sir rahasia untuk menjaga kehormatan para pemimpin. Lajeng ugi nasihat kagem ammatuhum, orang umum di kalangan kaum muslimin. Menika ugi kedah kita tunaiaken
Menika kita tumindak kesaenan menginginkan kebaikan kagem kaum muslimin secara umum. Nalikanipun kita nemai sederek-sederek kita ingkang tasih tebih saking agami, monggo kita berusaha dakwah dhateng piyambakipun. Dakwah mboten kedah ngagem lisan. Wonten ingkang ngagem ajakan. Lajeng ngagem pemberian. Lan napa kemawon sarana-sarana ingkang saged kita dadosaken ngagem sarana dakwah. Kedah kita tempuh. Amargi menika badhe dipun suwuni pertangguljawaban wonten ing akhirat, Pak. Nalikanipun kita nggadahi tangga, kita sampun alhamdulillah pikantuk hidayah caket dhateng agami, nindakaken kewajiban-kewajiban agami. Ananging wonten tangga kita ingkang dereng pikantuk hidayah. Mereka kita badhe kenging kewajiban mendakwahinya, Pak. Ngajak piyambakipun. Lan narikanipun kewajiban ngajak menika dereng kita tunaikan, kita badhe dipun suwuni pertanggungjawaban di akhirat. Terus minimal kita ngajak perkawis piyambakipun menika kersa utawi mboten, pikantuk hidayah napa mboten, niku urusanipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun ajak. Yang sok dipun tamoni, jagongi. Sekali, Pak. Sekali kita napa sowan dateng griyanipun. Kita jagongi kados padatan kados biasanipun. So ajak supados piyambakipun purun caket dhateng agami, nindakaken dawuh-dawuhipun Allah. Niku kedah kita tindakaken. Minimal kita ngajak perkawis piyambakipun kersa utawi mboten, pikantuk hidayah utawi mboten, niku urusanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang baken kita nindakaken kewajiban kita. Terus nyobi, Pak. Sampun nate nyobi dereng, Pak? Ajak-ajak agama langsung teng omahe wong. Kalau ini dipun aturke kaya jamaah kompor. Pun nate dereng. Awake dhewe sok-sok ngiwake niku jamaah sing do nggawa kompor, ning awake dhewe malah ora tau ajak-ajak tanggane dhewe. Niki kebangetan jenenge. Pun cobi, boten napa. Insyaallah tanggepanipun sae, Pak. Jodoki bertamu, jenengan tok wedang barang sok-sok. Ditamoni dijagongi, insyaallah tanggepanipun sae. Perkawis piyambakipun pikantuk hidayah napa mboten niku sampun mboten urusane awake dhewe. Ingkang baken kita nindakaken kewajiban ajak-ajak. Niku kemawon. Terus niku salah satu netepi nasihat datang ammatuhum, orang umum dari kalangan kaum muslimin. Lajeng nindakaken kewajiban-kewajiban kepada mereka, kemudian menunaikan hak-hak mereka. Itu termasuk nasihat kepada kalangan umum dari kalangan kaum muslimin. Lan ing dalu punika kita badhe sinau sesarengan tunggalipun hadis saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sekilas kalau wingi Abu Hurairah sampun kita aturaken nggih. Nami aslinipun sinten? Abdusyam. Asline sak derengipun mlebet Islam. Sampunipun mlebet Islam, naminipun dados sinten? Abdurrahman. Terus piyambakipun naminipun Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi. Abdurrahman as-Sakhr ad-Dausi. Nami saking sahabat Abu Hurairah. Sekilas tentang Abu Hurairah, Pak. Abu Hurairah menika mlebet Islam wonten ing taun 7 Hijriah. Terus sarengan meguru dhateng Rasulullah dinten taun 7, 8, 9, 10. Dinten taun 9 taun sareng dhateng Rasulullah kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ananging hanya 4 tahun ini beliau bisa melampaui banyak sahabat dalam pengumpulan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan terhitung sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu niki sebagai sahabat yang mengumpulkan hadis paling banyak, antara 5.000 lebih hadis. Tidak ada sahabat yang melebihi pengumpulan hadisnya. Ini dalam jangka 4 tahun saja. Padahal kita ngertos sahabat itu
masuk Islam ada yang di awal-awal, tapi dalam pengumpulan hadis mereka kurang perhatian. Sehingga Abu Hurairah ini saged kita dadosaken contoh, Pak. Senajan mlebu Islame wis keri-keri. Ning amargi ada kesungguhan, enten tenanan anggone meguru. Anggone golek ilmu. Niki hasilipun saged melampaui orang-orang yang sebelumnya. Semanten ugi awake dhewe, Pak. Awake dhewe niki senajan cinta ilmune niku telat. Tresno datang pengajian niku rada telat, wis keri-keri. Niku mboten ateges awake dhewe badhe kentun masalah ilmu. Nek awake dhewe tenanan sinaune, lajeng belajar dengan metode yang benar, itu insya Allah keilmuane bakal saged ngluwihi piantun-piantun ingkang rumiyin. Terus niki monggo kita berusaha lebih giat lagi menuntut ilmu agami, Pak. Nanti kula jelasaken nggih, enten bapak-bapak pensiunan niku ketemu kalian ustaz-ustaze cerita dateng kula. Bapak-bapak niki umure sudah 3 apa sudah 5 niku. Niku matur kalih ustaz niku gaduk-gaduk tuna nganggo bahasa Arab. Insyaallah iki luar biasa. Ditangleti, Pak, lan jenengan niku sinau bahasa Arabe kapan? Kula sinaune bar pensiun, Mas. Intine ngaten niku. Bar pensiun berarti gur pinten tahun. Niku pokoknya praktek bahasa Arab nek ketemu ustaz. Masya Allah, ini luar biasa. Walaupun dia telat belajarnya, pensiun lagi sinau bahasa Arab. Ini saged, Masya Allah. Jadi awake dhewe sing dorong pensiun iki luwih iso kudune. Anu ngaten iki. Lebih bisa lagi. Usianya lebih panjang insya Allah. Jadi niki saged pemicu semangat kalau panjenengan sampeyan, Pak. Ora lah wis tuwa ben anak-anakku boten. Boten ngoten nggih. Kita sendiri juga harus ada usaha keras. Sinau ora apa-apa. Orang gantol ora apa-apa. Gen kula niku nggih enten. Enten ke bahasa Arab sing rawon niku nggih bapak-bapak kados awake dhewe ngeten iki sing sepuh-sepuh ngoten. Niku gurune niku alhamdulillah sabar banget cek enom niku, Pak. Sabar banget. Di bulan baleni wis mlebu jilid 2, jilid 1 lali kabeh. Baleni meneh, Pak. Masyaallah. Nanti sudah berapa bulan niku wis jane wis mlebu jilid 2 entuk. Ning tes niku jilid 1 nek sing lulus blas. Akhirnya dibaleni meneh. Masyaallah sabar banget niku. Tur sinaune rada dawa niku, Pak. Bar maghrib di 8:30. Oh, ora elok niku. Masyaallah niku. Semangat. Masyaallah. Nggih niku wis bola-bali wong tuwa iki sebagian ngaten niku. Mane wis mlebu jilid 2 kadang kudune munggah jilid 3-an ngoten niku. Dites jilid 1 ora enek sing lulus blas. Masyaallah. Apa-apa. Itulah fenomena belajar orang tua. Oh, saged go. Nanti bisa untuk hujah di hadapan Allah paling mboten, Pak. Ya Allah, kula sampun berusaha belajar. Ning nyatane kemampuan kula ming sementen kan ngoten nggih. Saged dipun dadosaken hujah. Jadi nanti kita bisa membela diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Termasuk Abu Hurairah niki, Pak. Sahabat yang akhir-akhir masuk Islam, akan tetapi beliau bisa mengumpulkan hadis yang paling banyak, 5.000 hadis lebih. Tidak ada yang menandingi beliau. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kamu kita asring midhangetaken nggih, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ngoten nggih, Pak nggih. Asring nggih. Paling sering niki, paling sering disebut namanya. Pramila niki ganjaranipun ugi paling kathah niki kados niku. Masyaallah penyampai ilmu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki ganjaranipun insyaallah luar biasa niki. Saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu ngendikaken bahwa hadisipun sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlakal ladina man qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim rawahul Bukhari wa Muslim. Saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, saya telah mendengar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
apa-apa yang aku larang hendaknya kalian menjauhinya, dan apa-apa yang aku perintahkan hendaknya kalian melakukannya semampu kalian, karena sesungguhnya orang-orang sebelum kalian telah binasa karena banyaknya pertanyaan mereka dan perselisihan mereka kepada para nabi-nabi mereka. Hadis riwayat Bukhari saha Muslim. Hadis menika Pak niki nafsiraken firman Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Al-Hasyr. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken, "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fangtahu." Apa-apa yang Rasul bawa kepada kalian maka ambillah, dan apa-apa yang beliau larang maka jauhilah. Surat Al-Hasyr. Oh, kita waos nggih. Kami apal toh? Insyaallah apal nggih. Seka aos niki potonganipun nih. Ayate dawa asline. Enten ingkang apal mboten Bapak-bapak? Mun enten sing apalke dereng. Dereng nggih, napa-napa. Insyaallah setahun mulai nggih kula tangguti mulai. Terus hadis menika nafsiraken ayat surat Al-Hasyr ayat 7 menika. Ananging mriki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku mengedepankan menjauhi larangan tinimbangane nindakaken perintah. Terus ing mriki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken apa-apa sing tak larang padha tinggalno, padha dohano. Lan apa-apa sing tak perintahke iku padha tindakno semampu kalian. Terus iki Rasulullah dhisikke larangan supados didoi, Pak. Bagi ngendikanipun para ulama, yektosipun ngedoi larangan niku pada asalnya semua orang bisa. Ning nek nindakke perintah niku mboten sedanten tiyang mampu. Niku pada asalnya lho Pak. Kaidah asalnya. Contoh gampilipun, Pak. Jenengan damel tulisan pengajengan. Bapak-bapak dilarang masuk masjid lewat pintu depan. Niku jenengan saged nglampahi sedanten mboten? Saged. Bapak ora lewat pintu depan, pintu samping grobos saged nggih. Gampang toh? Sedanten saged niku tindakaken, Pak. Iki larangan. Pada asalnya semua orang bisa. Tidak boleh masuk lewat pintu depan, karena pintu depan untuk ibu-ibu. Niki pada asalnya seperti itu. Lan perintah niku Rasulullah gandengaken mastata'tum, semampu kalian, karena tidak semua orang bisa melakukan perintah atau melakukan apa yang diperintahkan. Contoh, iki meja iki tulung diangkat. Nggih. Iki contoh nggih. Napa sedanten saged kuat ngangkat? Mboten nggih. Enten sing awake rada kuat ngangkat ijen kuat. Enek sing wong loro ngangkat. Enten sing dadak wong telu kan ngoten nggih. Jadi ini tingkat kemampuan melakukan perintah. Semanten ugi wonten ing dalem agami, Pak. Nalikanipun kita dipun awisi, dipun larang supados boten tumindak syirik, boten tumindak bid'ah. Bid'ah pirsa Pak nggih? Bid'ah niku sesuatu yang baru dalam agama. Jadi pada asalnya tidak ada tuntunan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku naminipun bid'ah. Sing namekke bid'ah niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah boten kula nggih. Iki namekke bid'ah. Al-muhdatsatil umur wa kullu muhdatsatin bid'ah. Sedanten perkawis ingkang enggal wonten ing agami sing dianggap ibadah iku diwastani oleh Rasulullah bid'ah. Kita dipun awisi nebi syirik, nebi bid'ah, nebi maksiat, ora entuk zina, ora entuk nyolong, ora entuk ngombe khamr. Niku pada asale gampil napa angel? Gampil, Pak. Gampil. Kowe aja tumindak sirik, kowe aja buak sajen ning perapatan, gampil mboten? Ora usah buak ning perapatan, pangan. Ada asalnya mudah, semua orang bisa. Aja tumindak bid'ah, ya wis ora
tumindak bid'ah, ibadah yang masjid, apa yang dituntunkan Rasul, kita ibadah sesuai dengan tuntunan Rasul, selesai. Kamu jangan berzina. Pun awake dhewe meneng nang omah karo bojone iki wis ra zina. Iki gampang, Pak. Pada asalnya seperti itu. Jadi hanya menahan saja, menahan diri untuk berhenti niku sampun nindakaken napa boten nindakaken larangan. Selesai. Iku pada asalipun. Ananging babakan perintah semanten ugi kita dipun dawuhi mastata'tum, semampu kalian. Nalikanipun enten dawuh perintah salat, poso, zakat, haji. Itu pada asalnya kita mengerjakan semampu kita. Salat kan tuntunanipun nek saged berdiri nggih berdiri. Nek kinten-kinten sakit boten saged berdiri lenggah. Nek kinten-kinten lenggah boten memungkinkan kalih berbaring. Manten iki poso. Nek kira-kira kahanan safar tindakan yen jiko ruksah ora poso, mungkin diganti wonten dinten sanes saged. Ingkang sepuh ingkang jompo yang sampun kepayahan saged bayar fidyah kemawon. Nanging sih ingkang sih saged nggih tetep harus wajib puasa, Pak. Terus takeranipun kita menika angsal ruksah keringanan dapat puasa niku napa? Terus rikala semanten niku ada sahabat yang dalam perjalanan bersama Rasul dia puasa. Kemudian dipayungi oleh para sahabat lain karena terik matahari yang sangat panas, Pak. Panasnya sengenge teng Jazirah Arab niku benten kalih gede dhewe, Pak. Itu rene iki. Sana bisa mencapai 40 derajat lebih, Pak. Sana bisa mencapai 40 derajat lebih. Awake dhewe ning kene iki 32, 33 wis panase tenanan. Nggih napa nggih? Panas tenanan. Mereka bisa mencapai 40 derajat lebih. Sahabat niki nganti sampai akhirnya pingsan. Maka Rasulullah mengatakan dawuhaken supados dia berbuka puasa. Niki takeranipun, Pak. Awake dhewe iku entuk ngaku ra kuat nek poso ki nganti semaput. Jadi, wah aku nyambet gawe ku abot nyang sawah. Iki lagi usum panen. Usum panen jenengan garing opahe teleser nunggu nang isor ruwet iki abot. Iki nek lak niki enteng. Sakniki gawean niku rata-rata pun enteng, Pak. Rata-rata pun enteng. Nek jaman semonten kula percaya nang sawah ngereke digendot nggih. Ngarit dhewe niku ya abot, tapi tetap kuat puasa, Pak. Kuat niku. Kuat aslinya gitu. Karena itu sudah disesuaikan dengan kekuatan, kadar kekuatan manusia. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Seperti sebagaimana yang telah aku wajibkan kepada umat-umat sebelum kalian. Mereka mampu dan kalian umat Muhammad juga mampu. Takeranipun iki. Terus awake ojo gawe-gawe amnya mbok iku abot. Iki aku bingone poso panas kentang-kentang aku ora poso sing rukso. Penak nih. Nek jenengan neng sawah semaput lagi entuk buka niku. Terus niki Mas Tatok niku ngoten niku harus dengan kesungguhan. Semanten ugi bayar zakat. Kalau kita tidak punya kemampuan harta, ya ora usah bayar zakat. Awake dhewe ora di bondo turah. Ora duwe bondo turah sing mencapai nisab batas zakat, ya tidak terkena kewajiban zakat. Ketika kita diserukan untuk haji tapi belum punya kemampuan, ya mboten pikantuk kewajiban haji. Haji itu bagi yang mampu. Kalau kewajiban takrane seperti itu, Pak. Takrane kados mekaten. Lan kita ing mriki ing hadis menika dipun awisi kathah pitangkletan, Pak. Kathah pitangkletan kados dene kaum-kaum sebelumnya yang telah dibinasakan Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka terlalu banyak bertanya kepada nabinya, kemudian menyelisihi nabinya. Maksudipun apa? Niki dipun jelasaken wonten ing hadis riwayat Muslim sanesipun saking sahabat Abu Hurairah rugi
Rikala semanten sahabat Abu Hurairah ngendikaaken khotobana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad niku nembe berkhutbah, Pak. Khutbah datang para sahabat. Lajeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngendikaaken ayyuhan nas qad faradallahu lakum hajja fahujju. Wahai manusia, Allah telah mewajibkan kepada kalian ibadah haji, maka berhajilah kalian. Lajeng ing mriku enten setunggalipun sahabat ingkang tanglet dateng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, afi kulli amin ya Rasulullah. Apakah kewajiban haji itu setiap tahun wahai Rasulullah? Rasulullah mendel ketinggal mboten remen, Pak. Dari raut wajahnya niku mboten remen. Lajeng sahabat niki ngambali meneh. Afi kulli amin ya Rasulullah. Apakah setiap tahun wahai Rasulullah? Tetap mendel. Lajeng ngantos ping 3. Afi kulli amin ya Rasulullah. Apakah setiap tahun kewajiban haji itu wahai Rasulullah? Lajeng Rasulullah nembe napa nyedaki tiyang niki sahabat niki lajeng ngendikaaken. Lau qultu na'am lawajabat. Yen aku jawab yo, iku bakal jadi kewajiban. Lajeng Rasulullah ngendikaaken iki. Fa innama ahlakal ladzina min qablikum. Iki asline min qablikum. Man qablakum. Nek man qablakum niki harus pakai man kana qablakum kasratu masailihim. Terus niki saged diwaos min qablikum. Fa innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Sak temene umat-umat sak durunge sira, sak durungmu iku padha binasa amarga akeh pitakonan marang nabine. Lho ngeyel. Jadi semangatnya niku mboten semangat beramal ning semangat ngeyel, Pak. Jadi coba niki menawi betul-betul dijawab Rasulullah na'am. Yo, kaji iku wajib pendak tahun, ngoten terus pripun? Oh, ide kira-kira enteng napa abot niku nindakake? Wajib pisane rung kelakon. Iki kon wajib kaji tiap tahun. Ini seperti Bani Israel kan ngoten iki, Pak. Ngeyel, Pak. Harusnya perintah itu ringan karena mereka terlalu ngeyel, banyak bertanya. Jadi, banyak bertanyanya bukan untuk diamalkan, tapi untuk mencari keringanan yang paling ringan. Pada akhirnya malah membebani mereka sendiri. Terus kisah Ashabul Baqarah, sapi betina surat Al-Baqarah niku lho, Pak. Niku kan jane gampang niku. Nalikanipun Nabi Musa niku ngendika datang kaumipun wis saiki golek sapi blen, kan ngoten ta intine. Mane Bani Israel dilawan, Pak. Bani Israel niku jek ngeyel. Dawuhe Gusti Allah ki sapine lanang apa wedok? Gedene sepira, umure pira, wernane apa? Kok iki malah abot iki. Akhirnya kon golek sapi sing kuning, sing umure sementer kan ngoten nggih. Angel niku kowe. Coba meneng. Saiki golek sapi dibleh kan gampang niku masyaallah. Terus niki zaman sahabat dipun awisi banyak bertanya karena akan memberatkan hukum. Karena yang kata-kata yang dikeluarkan oleh Nabi Muhammad SAW niku badhe dados hukum. Lan semangat para sahabat umum niku semangat untuk beramal, Pak, bukan untuk mencari keringanan rukshoh mboten. Pramila kita kedah nyontoh ugi ketika kita mendengar perintah dari Allah Subhanahu wa taala, peliharalah jenggot, pendekkanlah kumis. Ora sak kakean takon, Pak. Lah aku ora ndek jenggot apa dadak golek obat jenggot. Niku rak wong kakean takon niku, Pak. Dijawab iya, ora kangelan niku. Iku nek enten perintah niku gampil. Mastata'tu semampu kalian. Jenggot iku syariate kan men ken ngetoke iki. Yulih ya, biarkanlah jenggot tumbuh. Lah jenggot ku gur siji loro ora apa-apa. Sing penting wis ben toke bae ora usah dipotong. Gawe mekaten. Kan gampil nggih? Gampil toh? Gampil mboten, Pak? Karena ini larangan memotong jenggot iki gampil, ora dipotong stoke bae kan wis selesai nggih. Ora entuk ganjaran terus awake dhewe. Iki contoh gampil ya, Pak nggih. Contoh sing gampil. Terus jangan sampai kita meniru kaum-kaum sebelum
kaum Nabi Muhammad SAW, kaum muslimin. Mereka itu terlalu banyak bertanya kepada Rasulnya, kemudian menyelisihi Rasulnya. Terus kisah Ashabus Sabt. Ashabus Sabt itu apa? Kaum Bani Israel yang dilarang mencari ikan di hari Sabtu. Jadi gampang. Wis ora sah ngopo-ngopo ning dina Setu ibadah. Jadi kan intine ngene iku, Pak. Dikai 7 dina sing sedina kon nggo ibadah. Jenenge Bani Israil kok darulah nek pas dina Setu niku iwake do metu kabeh. Bani Israil itu wong ngeyel to. Akhirnya mereka dikutuk Allah menjadi kepala babi dan kera. Maka kita tidak boleh meniru seperti mereka. Ketika ada perintah datang, sami wa ata'na. Terus kalau ingin dipun aturaken konsekuensi tanggal jawab untuk syahadat Muhammad Rasulullah niku napa enten pinten kalau wingi sekawan. Nomor sepeda tasdiqu bima akhbaro. Kita ngleresaken kabar-kabar ingkang dipun kabaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngleresaken itu gampil napa mboten, Pak? Gampil, Pak. Baik kabar-kabar yang telah lalu, kisah-kisah para nabi, kisah-kisah Nabi Yusuf, kisah Nabi Ibrahim, kan dipun kisahkan lewat wahyu nih, Pak. Nek orang lewat wahyu ora mungkin, karena Nabi Muhammad itu buta huruf, nggak bisa baca. Itu dikisahkan beliau lewat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Terus kita tinggal menerima saja, sudah kita benarkan. Kemudian kabar-kabar tentang hal-hal yang gaib yang sampai kepada beliau. Lajeng kabar-kabar tentang hari kiamat pun kita kantun beriman ngleresaken kewawon. Tasdiqu bima akhbaro. Lajeng napa? Taatuhu bima amara. Nindakaken napa ingkang dipun dawuh-dawuhaken sampun selesai. Nindakaken kados wau semampune awake dhewe, Pak. Kita dipun dawuhi sedekah. Ya wis sedekah sak mampune kan ngoten iki. Ora kudu dipaksake. Kita dipun dawuhi supados nindakaken korban, nek mampu ya korban. Kalau mampu korban terbaik unta. Ora kuat wong siji wong pitu. Ora kuat unta nggih sapi. Ora kuat wong siji wong pitu. Jenengan jane ya kuat ya tak golek rombongan kalau ya. Jane awake dhewe niki nek jujur sebagian dhewe sing kuat. Kuat nggih Pak nggih, sebagian nggih ada. Ada jane. Ya mosok golek rombongan iki lho dadak. Banget. Iki kita nalikanipun Nabi dawuh mastata'tu. Hakipun kewajiban datang Rasul niku taatuhu bima amara. Kita nindakaken napa ingkang dipun perintahaken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajdinabu ma nahu anhu wa zajara. Lajeng niki wau kita nilar nebihi napa ingkang dipun awisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ingkang dipun wantek-wantekaken, diwanti-wanti. Iki aja nganti dilakoni. Iku jenenge wanti-wanti. Zajar peringatan yang diperingatkan itu Indonesia. Terus kita tebi kemawon. Mboten kita cedhaki, ora kita tindakke, selesai. Aja nindakke riba. Ya selesai, awake dhewe rasa nyang bank. Abot apa enteng niki? Bagian abot. Ini monggo kita mulai belajar Pak tinggal ke riba. Riba itu sebetulnya berkah dunia akhirat. Nek sing terjebak riba ya enggal-enggal diramungi. Ramungi pun hari itu tobat. Sudah. Karena kita enggak tahu Pak. Nyawa kita diambil niku kapan mboten ngertos. Nek awake dhewe diambil tapi kita masih terjebak riba, napa mboten bodoh. Padahal riba kali zina niku dosane gede pundi, Pak? Gede riba. Itu kan itu pirsa. Padahal nek awake dhewe niki naudzubillah nek ngerti keluargane awake dhewe zina apa sinten sing cedhak karo awake dhewe zina niku watine skempropo. Kan ngoten nggih. Swanyel saanyel-anyele. Lah iki bojone malah kon golek utangan yang bank. Nanti iki dosane luwih gede nek di logika. Lah iki monggo kita ngatos-atos. Ora usah golek utangan yang bank. Ya kita tahan semampu kita mawon. Karena itu akan menimbulkan dosa yang sangat luar biasa besar dan keberkahan harta akan hilang. Riba.
kita dipun dawuhi nebi riba, ya wis ora usah nyedak karo ribawiyah. Ora usah nyedak. Ora entuk ngombe komer ya iso, ora doyan ciu nyetan. Ciu niku pahit jarine. Jarine lho niki. Jadi pahit ya emper nek akeh sing ra doyan. Terus mari kita dipun awis setunggalipun perkawis monggo gampil pada asalnya Pak. Ini kadang niku memang ada godaan-godaan syaitan yang membuat kita tidak kuat menahan kemauan dari dalam diri, dari dorongan hawa nafsu. Karena monggo kita berusaha mengendalikan hawa nafsu kita, Pak. Karena dikatakan Allah Subhanahu wa taala, dikatakan Allah Subhanahu wa taala, wa inna nafsa la amaratum bisu. Nah, temene hawa nafsu ne awake dhewe iki tansah badhe mendorong berbuat yang buruk. Nah, mila wonten khutbah hajah, khutbah pembukaan mukadimah niku Rasulullah ngajaraken apa? Wa na'udzubillahi min sururi anfusina. Ya Allah, kami berlindung kepadamu dari keburukan jiwa-jiwa kami. Terus tidak semua keburukan itu berasal dari bisikan syaitan, dari godaan syaitan, betul Pak. Tapi ada sebagian keburukan itu yang berasal dari jiwa-jiwa kita sendiri. Salah satu bukti ini Pak, nalikanipun bulan Ramadan, niku kan waktu lagu marodatus sayatin, gembong setan, pimpinan jin, niku diketrek, belenggu. Neng jin-jin sing krucuk niku memang diculke tetep nggodha menungso. Lah mriku tasih wonten banyak maksiat, banyak pelanggaran, banyak yang tidak melakukan kewajiban. Karena sebagiannya adalah dorongan dari hawa nafsu jiwa-jiwanya. Nah, monggo kita asring donga supados kita dipun lindungi saking keburukan hawa nafsu. Niki wa na'udzubillahi min sururi anfusina. Terus keburukan itu bisa berasal dari jiwa kita. Niki. Terus inti hadis punika Pak, kita dipun dawuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supados kita nebihi awisan niku secara mutlak. Tidak ada tawar-menawar. Nah, nanging nalikanipun nindakaken kewajiban, kita dipun paringi rukhsah mastata'tum. Semampu kalian, sungguh kalian ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, wattaqullaha mastata'tum. Dan ingkang hafal ayat menika surat At-Taghabun. Enten Pak, iki surat juz 28. Insyaallah mungkin nek jenengan pun hafal juz 30, terus dilanjutke juz 28, terus juz 28 ketemu kalian ayat-ayat niki Pak. Iki kabeh ayat niki ayat juz 28. Siap ya Pak nggih? Sampun punya target, sampun gadhahi target nggih Pak nggih? Pun nggih. Pokoke target sadurunge aku disiarke ning masjid apal juz ama, minim ya Pak nggih. Disiarke masjid tegese napa? Innalillahi wa inna ilaihi. Terus harus ada target seperti itu Pak, ada kesungguhan. Kalau kita punya target niku bakal punya kesungguhan Pak. Ini awake dhewe ra ditarget ya sak penake dhewe. Kados dene pas Ramadan niku lho Pak. Pas Ramadan niku biasanya kan kita punya target. 10 hari pertama khatam. 10 hari kedua khatam Quran lagi. 10 hari ketiga khatam Quran lagi. Kan ngoten nggih biasane kok. Minim 3 kali khatam. Jangan targetnya pindah Pak. Ya, Ramadan niku lho Pak. Ya Allah, padahal niku gen maca lho Pak, memperbanyak bacaan. Memang bulan Ramadan niku bulan Al-Qur'an. Ning yang ditekankan sebenarnya memang mempelajari. Ini nek awake dhewe iki abot belajar Al-Qur'an pada saat bulan Ramadan. Itu paling boten memperbanyak bacaan, Pak. Bacaan diperbanyak. Lah nek awake dhewe wis Ramadan iki bulan Al-Qur'an, ora sinau, macane sithik. Lah terus napa sing ngajak didelke? Ngoten ya. Mangke Ramadan tahun ngajak kita harus lebih targetnya. Minim niku ngeten iki. 10 hari pertama
Jane niku gampang dibagi nek 10 hari niku 30 juz kan gampil Pak nggih. Sedina telung juz. Niku enteng napa abot? Abot. Jane mbok. Niku nek dileng-lengke insyaallah rada gampil. Telung juz niku jane enteng. Menawi kita memang betul-betul fokus. Jadi yo ditarget tenanan. Oh, itu bar tarawih ngaji 2 juz. 2 juz niku nek jenengan tememen mboten enten 2 jam, nggih napa nggih? Nggih jane, Pak. Yo awake dhewe niku nek benten kok ngobrol karo maca Quran niku benten. Nek ngobrol niku padahal ora nek wedangane ngenten niku yo butahi pirang-pirang jam nggih. Butahi Pak nggih. Nek maca Quran lagi setengah jam itu kepan. Oh, pedes motone. Nanti niki monggo mulai kita latih, Pak. Niki baline teng awake dhewe, Pak. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Qur'an karena pada hari kiamat Al-Qur'an itu akan datang menjadi penolong, pelindung, pemberi syafaat. Nah, bulan Ramadan ini kantun pinten bulan, Pak. Monggo dipun planning. Kalau hari-hari biasa mungkin kita hanya baca 1 juz. Wah niku ya jenengan selok niku sing 1 juz biasa. Wah jojo ya harus ra maca blas. Terus awake dhewe niki badhe menumbuhkan cinta Al-Qur'an iki pripun nek ra maca blas iki. Masyaallah. Subhanallah. Dan niki awake dhewe punya yes paling mboten pirang lembar nek kok pirang lembar wae. Terus masyaallah. Bar subuh jenengan apa Pak biasane, Pak? Astagfirullahaladzim. Masa ya turu meneh niku lho, masyaallah. Jadi bar subuh niku ada waktu hampir 1 jam sebelum kita melakukan aktivitas. Bapak-bapak terutama, nah ibu-ibu mungkin sudah sibuk di dapur. Nek bapak-bapak niku ketok yo. Kula nglehan gumun bar subuh kok sepi meninggalnya. Masyaallah. Monggo kita kulinakaken bar subuh 1 jam. Itu bisa 1 juz lebih, Pak. Paling boten kita memang mengkondisikan anak-anak pada subuh dijak maca bareng. Ngoten masyaallah. Jadi kita mulai dari gerakan dari diri kita dan keluarga kita. Lah nek awake dhewe nang lekas-lekas kapan to Pak? Umat Islam niku pegangane Al-Qur'an. Maca wae entuk ganjaran. Napa mboten penak, Pak? Maca entuk ganjaran, ngapalke entuk ganjaran, sinau napa melih, ngamalke langkung puncakipun. Masyaallah, monggo kita lebih cinta Al-Qur'an, Pak. Cinta Al-Qur'an. Itu termasuk nasihat kepada Al-Qur'an kang kados dene kala wingi dipun aturaken nggih. Nasihat kepada Al-Qur'an niku napa? Tingkatan terendah niku maos. Tingkatan terendah niku maos lajeng ngapalke, lajeng tadabbur utawi sinau lajeng ngamalke kan tingkatane iki. Terus monggo sekawan tingkatan iki berusaha kita tindakaken. Nek ra iso dhuwur-dhuwur banget, durung iso nganti dhuwur banget sinaune jek arang-arang yo paling ora ngakeh-akehke maca, Pak, membaca. Terus membaca, kemudian keluarga diajak, kondisikan anak-anak niku, Pak. Jadi awake dhewe niku nek iso ya nyekel Quran niku kaya nyekel HP. Saged Pak. Nek awake dhewe iso ning cah nom-nom kok ya abot. Cah nom-nom niku warung mlaku nyekel ngene masyaallah iku donga wis nguasih dalan apa ora jane. Awake dhewe kan boten, awake dhewe nek perlu kan ora buka HP kan. Benten. Dan awake dhewe peluangnya lebih banyak bisa pegang Al-Qur'an. Dan monggo kita perbanyak bacaan Al-Qur'an, Pak. Karena wa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Karena Al-Qur'an itu pada hari kiamat akan datang menjadi pelindung sebagai syafaat bagi orang-orang yang membacanya. Siap, Pak nggih? Siap insyaallah, Pak nggih? Enten ingkang dereng saged maos dereng? Mboten iki. Enten. Nek enten sinau sik mboten napa, Pak. Ora sawet aku wis tuwa telat mboten. Niki enten kelas Iqra orang tua, gitu daerah kula enten. Ora usah wedi melu-melu belajar Iqra. Lah kok kaya cah TPA. Ya ora apa-apa TPA orang tua. Mboten napa-napa, ora usah isin. Aku wis maca Iqra, mboten napa-napa belajar Iqra. Enggak apa-apa, TPA orang tua.
Yang penting nanti kita punya hujah di hadapan Allah, pembela di hadapan Allah. Ngopo kowe ora maca Quran? Lah kula ajar Iqra ora mulus-mulus Gusti Allah, kan ngoten nggih. Ada hujahnya ngoten lho. Lah nek jenengan yo ora sinau Iqra, lah terus piye? Atus wae lho. Sinau bahasa Arab tenggen kula niku, masyaallah kula yo seneng krungu iki jurus jilid pira saiki. Wis jilid loro. Wah, alhamdulillah. Ning am dibaleni neh. Lah ngopo? Dadi tes jilid-jilid nek sing mulus kok. Berarti gurune ya sabar. Nggih, dados niki mugi pepanggihan yang selalu menika wonten manfaatipun kagem kula panjenengan sami kita saged metik faedah saking hadis-hadis ingkang kula aturaken nggih. Tiap pertemuan biasanipun setunggal hadis. Niki mungkin nek nganti setahun Pak jenengan kempalke lembarane niki sak kitab kudul. Niki terus terang jane ajeng kula betake kitabe. Ning biasane nek kiai sepuh niku sinau kon nggo kitab ketok abot. Sakjane niki hadis-hadis saking kitab napa niki, Pak? Kitab Arba'in An-Nawawiyah, Pak. Ning nek kula betake kitabe jenengan kok ora mungkin nggawa ketok ya. Wis ketok lali lah, ketok ketinggalan. Paling ngeten niku. Dadi mending niki fotokopi ngeten jenengan saged nyatet mungkin dipun kempalke. Sing nggo pulpen ya kena dihitung. Mboten napa-napa, Pak. Sing mboten ada semangat belajar nggih. Ada semangat untuk pengajian. Wah, hidup pengajian ngoten mawon. Lah ora takoni ra mudeng nggih ben pokoke hidup pengajian ngoten mawon. Semangat pengajian dari pahalanya. Nggih ngaten nggih Pak nggih. Tetap semangat walaupun kita ilmunya dapatnya tidak sama tapi harus tetap semangat dumugeni majelis ilmi karena ini adalah jalan pintas menuju surga, Pak. Dengan kita berjalan menuju majelis ilmu, insya Allah kita pada dipun gampelaken lebet swarga. Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri kanthi doa khatamul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi